rejeki iki ora mesti. Karang udan iki muga tumuruning udan kinarya pratandha tumuruning wahyu kasuburan. Tumrap kadang sanak warga mitra ana ing gedhawung kene. Montor-montor cilik Kang gareng mrene Kang. Ya, Tru. Rene Gong. Oke. Montor cilik sing nunggang blendot lungguh lenggut-lenggut ngantuk liat-liut mak krakap ning tengah kretek ana kropak mandeg gerobake isi babi ambune rapate wangi pak gede cungar-cungir kapine cetar-cedir montor ikune makrok kapine sengkra-sengkrok ok ok petakilan polae ora. Aku jane iki selak risi, Tru. Kok selak risi? Weruh cunduke sinden-sinden. Ana sinden kok cunduk sulak iki lho. Oh, iki jenenge aksesoris kekinian ya kaya ngono kuwi. Ana sinden kok cunduke kok kemoceng. Ayo. Ora apa-apa. Delok saka kene kaya sinden ketemplukan uler ndase. Percuma le bengesang isi donang. Wah, jan. Renteng-renteng kok rambati uler kabeh kejaba simak. Ayo. Nek simak iki uler iki wis ora wani. Karang nek ndolani anake sing ngendang kuwi iki didolani nganggo uler, walang. Nganggo kupu bangsa hewan-hewan iki ndolani putune coro cecak mulane turun sing ngendang ku ya pecinta binatang oh iya heeh manuk cekel dingu heeh tekek iki wah janis pirang-pirang wong ternak kok ternak tekek. Wong ben seneng kok. Iwak ki alah. Wong galon le mineral dikekreki. Wis tak simpeni nang ngene simak, pranti tak gawe ngangsu. Nek dong pame mati kok malah kekreki.
Gingingu lele. Galone le mineral ke nanti to? Kae wis tak gingingu lele. Orang kampung kakang ngene iki kerep ora duwe banyu ya, Truk. Iya. Jangkepi atur panglipur kunjuk warga masyarakat ing Gedawung. Heeh, Truk. Heeh. Najan to diparingi tumuruning udan. Ning muga-muga iki tumuruning udan barokah ing ngandhayani kasuburan reja rejeh kahanan ing dusun Gedawung kene. Heeh, Truk. Heeh. Awak dhewe uga memuji muga-muga sak paripurnane sadranan merti dusun wayangan kabeh warga Dawung pinaringan kesarasan, ketentreman, keselamatan, panjang umur ya, Truk. Ayo. Kanca-kanca Pandam Seta, kanca Pandam Seta. Heeh. Waranggana. Waranggana, waduh 10. Wah, mempeng temen iki kira-kira. Tanggapane iki ngungguli Pak Sigit apa piye? Heeh. Tanggapane ngungkuli Pak Sigit Balong. Pak Sigit Balong kowe kira. Ayo sing baku ki awak dhewe iki ngladeni sanak sedulur ngono. Oh iya. Aku ki melayani berbagai macam paket pertunjukan kok, Truk. Apa iya? Heeh. Nek ming diringi orjen iso. Ngresake gamelan komplit iso. Ngresake bintang tamu oke. Aku anggere muni ana wong arek sadranan ngono ki terus tak WA kok, Truk. Tak tawani berbagai macam paket bintang tamu. Keceka Nduk Dewi. Iya. Munggah meneh kuwi sapa? Bintang tamune Garing Kremun. Iya. Nek nganggo Petruk ya Petruk Paring. Heeh. Apa Dina Marsanda? Ayo. Apa Mbak Elisa? Apa Mbak Tatin? Wis mengkari naker karo anggarane. Wah iya. Sok kapan kowe lemayang kowe, Gong? Ya teko sok nek kira-kira bar pemilu. Bar pemilu ki sing pirang-pirang tahun kok kowe ora. Emah aku kalah karo Pak Aples. Iya. Pak Aples bae mayang. Iya. Orang kitung orang nganggo suluk. Oh. Abang nyambat kok nyambat Kang Sriyono. Ayo sengara teko. Bareng ngerti nek Aples sing mayang iki terus ora gelem mlebu. Piye? Gogok nang njaba. Heeh. Barengane dalange metu kok yalah Ples. Adek kok suarane cilik ya. Monggo nek suarane cilik ki manuke ya cilik. Ora nganti kaya ngerti-ngerti ya. Tenan ora ngandel Ponidin kae plotrokake kathoke. Kok sasarane kok Ponidin. Kae nek meneh takoni ngono. Din wis mau. Wis. Mesakake. Wah mau ngendang tak rungokke saka jaba. Delang. Bingung ya yoja apa salah? Jebulane cara wara. Oh. Keplakane tangane apik, apik tenan. Ah iya. Lulusan ngendi? SMKI. Oh. SMKI Yojo, kelas piro? Siji. Kelas siji kok lulus. Lulus teko lulus ngono wae. Ono wae. Kang Gareng kon mrene, Kang. Ya, Kang Gareng mrene, Kang, ora Kang. Waduh, jan pancen mungsuh kok yoga-yoga iki. Nun, tak kira ki arep disepoti apa dikurmati nganggo apa? Iki mah ana sing arepe jaranan, Pak. Sapa? Iki sing nyaron kae. Peloke marep dono.
yoga kok do saya maju. Yo kakahanan, Pak. Mergo iki banyu iki ketrocoan. Kepinggalan saka kono. Ha iya, Ora apa-apa. supayane menjaga keamanan. Heeh. Ning ya alhamdulillah tetep semangat, Pak. Iya. Nyengkuyung sedanipun warga masyarakat wonten ing Gedawung. Gedawung mriki mugi-mugi sedaya saksampunipun saderanan utawi merti dusun manggih rahayu yuwana wilujeng. Muga-muga panjang yuswa, kasembatan sediane, berkah barokah samudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ngene iki wong karang udan kaya ngene iki wis mat-matan sinambi lelagon-lelagon ben supaya niki ya gayeng regeng tur anget. Heeh. Mbangane sinden kok saiki wis mulai dodol ana selimut, ana slayer, ana sembarang. Nggih, iki isih ana sing padha Wungon ngersake pamundutan werna-werna. Pak Mas Harno iki tesih ngestreni wut Sampean tepung apa karo Pak Darno? Welo, piye to? CS lawas. Pak panjenengan iki ya nang SMKI ya nang isi Ngayu Jakarta. Sampean isi? Aku ning isi ki mang taun. Jurusan apa? Lho jaba, Mas. Heh? Jaba. Jaba? Jaba. Jurusan jaba kepiye? Lho ya dodol cilok ngarang njaban aku kon kuliah. Aja-aja sing sok mbligu ngangon wedhus kae mbiyen nang pendopo tari. Ya udu ngarang. Ora kae keman kae wong gendeng kae. Beda kae meni arep meni ora ngono. Arep meni ora. Wingi dagelane didinggo wong loro kae asem tenan aku. Sapa? Nonton ning streaming aku. Sing kaya wae ngono. Ora ngono nganti blangkone diuncalke kae to. Oh sing wingi. Sing wingi kae asem aku streaming aku kae. Arep tak video call piye aku. Kuwi wis anu kena pelanggaran hak. Panggah pokok los, Pak. Heeh. Kabeh sing penting nyambut gawe bareng-bareng, ketemu kanca-kanca iki wis paribasane awake bunek. Pikirane bunek iki dadi bahagia. Ah iya. Udan ngene. Ayo jumenengke Mbak Mbak Tatin untuk ben Nggih. supaya Monggo. Dihormati nganggo apa Mas Gareng? yo sholatullah Salamullah ala toha Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sama-sama bismillah Selamat pagi juga Mbak Tatin. Ketemu lagi di season Goro-Goro. Goro itu jagating menungso nanging goro jagating pewayangan. Terus arep ngopo? Ayo iki goro-goro seneng suka-suka parisuka. Iki wayang kulit iki wayang apa? Den, kowe jaipong, Den? Iya. Lah. Poni, Den. Jaipong, Den. Oh, kae kridane Poniden kaya ngopo iki ya. Ngono. Jaiponge kendang iki sangu dhewe saka omah kae. Iki, Mas. Heeh. Anyar iki. Heeh. Mosok. Ana tulisane lho. Sik piye? Tulisane apa? Tulisane Saleho. Saleho. Ya tak dongake Den muga-muga kowe iki Lepas parane ya. Ngawur aja. Ya didongake muga-muga iki dadi yoga sing misuwur, Mas. Oh iya. Paribasane iki teko arepe nyambut gawe iki kempul kosong iso ngleboni kempul ya ta. Endi sing kosong iso dileboni. Ngono, Den.
Sengene sinden kosong. Yo aja. Leboni, Mas. Aja. Kena pasal we cilaka. Ayo. Apa? Suka Ini, pari suka. Iya. Mbak Bile wonten pamundutan menapa, Mas? Nggih, wonten pamundutan Mas Bani ngersake aja lamis. Aja lamis. Lamis. Terus ana Wau sing Apa ngersake niki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Terus apa mau sambel Caping. kemang ya apa? Ah, Sambel kemangi apa? sambel kemangi. Banyuwangiane mau. Gerajakan Oh, Banyuwangi. gerajakan. Heeh. Terus wonten sing katresnan sejati, wonten nggih. warna-warna. Werna-werna. Barang Mbak Tati ini kademen kok saya kaya ketok le mengkeret dadi cilik ngono ya. Ya ora ngece. Ora ya? Oh jen jebobok kok ngono kok. Tetep ya. Ngece, kowe gareng ngece. Sesuk nek bojomu kaya aku tak ece genti kowe. Ora apa-apa kuwi tegese iki aku le budidaya carane iki le mompo. Nek jenenge wong lemu iki malahane lho emrut. Ha iya. Alah mbu oe ambune. Apa ambune kecut. Ora ambune iki angger nek wong gedhe iki biasane entute iki cilik, Pak. Heeh apa? Tuit ngono. Nek sing bocah cilik-cilik kaya ngene iki biasane mak wer. Malah sok. Ah, Niki iya. kula tak duet kalian niki nggih Oh, sapa nggih. jenenge? Gareng pong. Sapa jenenge? Bareng jagong ning kono kok sapa jenenge? Iki arek sing endi Mas sing Apa, duet Mas? mau apa jenenge Roro Jonggrang apa Katresnan Sejati? Ais Manut. manut. Mano, Ya mano. Roro Jonggrang. Oh iya, iya Roro Roro Jonggrang. Jonggrang. Oke, wonten pamundutan saking Bapak Roro Jonggrang. Nah. Nah. Ayo dadan. Ayo, Ca. Buka apa iki? Bukane saka Mas Harno. Mas Harno buka apa Mas Harno? Ketro. Mas Harno. Nah, dung. Sopui. Aku Wis ra ono. Wis ra. Nggih muga-muga kasuwargan jati Nggih, menika nderek. senior kula. Bela Sungkawa. Nggih. Katimbalanipun Pak Bambang Rabies. Rabies. Nggih. Bambang Mugi Joko Purnomo ya. Nggih. tansah cinangket ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Amin. Ayo. Monggo, Ca. Heh? Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen kowe nandhang kasmaran. Wes patekno prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita boyongan. Saka benteng kowe aja kumalungko. Barang iki kanggo putra ngerampung. Bela pati kang Mas Prabu Kupala. Kanggo sedo nae Wonosegoro. Kowe wanita keparat orang yen lanange jagat putra ratu pangging damar moyo duwe aji sekti bondo moso Roro Jonggrang menutusun pundut garwa. Joko Bandung aku duwe bebonan Candhi Sewu semangke kudu dadi Iya Jonggrang panyuwun muta. Poniden. Pandang seto sak Saleh Agung Audio
gandeng kasmaran wes padano prajuritmu kalaparan ora mokal kowe dadi jagat putra ratu pengking damar moyo duwe aji sekti pandawasa rara jonggreng manutosa jonggreng manyuwunmu tak loro iki arep diliput karo media apa? Media sing di Kok wartawane wis rawuh? piye iki dudu wartawan kayak mau kayak nang bareng apa ya? Mbak Yu ku awet enom tenan nih kae. Nan Resep iki apa Mas Gareng? resepe nom Mbak Lili kae. gablek Ora resepe duwe bojo loro. Waduh. cei cei Cei. Areng-areng ora dong. Adine kok ya ora pangerten. Lah ngapa? iki mergo ora loro bojone Mas Apa? Maksudmu? lah jarene awet enom ki bojone loro Heeh, terus? lah iki nek salang kaya ngene iki nek terus tua mbok rabi meneh Ya ora no. Wong siji wae ora entek kok dadak loro-loro bareng. siji wit cilik kaya aku Ya ket biyen ning saiki lumayan rada lemu. nah karena ini Apa? fitness Ngopo? fitness Pak ngejim Karena makannya banyak ngono. ayo berdoa sebelum Makan. makan Nggih menika sampun Nah. dipun pinangkani Roro Jonggrang. Roro Jonggrang bapake wau ingkang lenggah wonten mriku. Sampun dipun J, pinangkani. wonten pamundutan ugi lamis. Aja lamis. Aja lamis anane ya. Aja lamis. Aja lamis napa lamis? Lamis ngono ki. Lamis ki sing piye, Mbak? Lamis. Kowe Ampun. pancen kae manis. Lamis sing piye? Kae manis, Bro. Oh krungune ki apa to ki? Oh, manis sing beir. Oh lapis. Manis. Nganti kamu ngono cari rumah. Asing ngendi cetha ora lamis apa aja lamis? Soale nek aja lamis iki aja Aja so gampang. gampang ngendi wong manis doang kuwi. Nek lamis piye Mas Harno? Sing kulino karaoke apa? Amis. Manis. Sing bener ki manis. Amis. Padake trasi we. Lah niki Om, Ayo. napa sanes niku napa? Napa sing disuwun sing niku amis napa amis? Wis amis ki rak kowe. Lamis napa aja lamis? Sik iki. Aja lamis lho. Aja Mengklarifikasi sing nyuwun. Nah. Oh, aja Berarti lamis. tesih wungon nggih. Tase. Oh, siap. Nggih. Aja lamis. Aja lamis, menika nggih ngedeke sinden malih Nggih, ingkang pundi? nderek. Nganu mbak kae mbak sapa? Mbak Runti. Ariani. Ariyanti. Ari-ari. Ariyanti. Mbak Ari. Ariyanti. Ariyanti. Setunggal napa Ayo. kane? Nderek loro. Dua sama siapa Nggih. sama siapa? Mbak Ariyanti karo Mbak Tri. Ayo. Ayo Mbak Tri. Mbak Ariyanti sama Mbak Tri. Ayo Mbak Telu. Tampil ke depan. Telu. Nah. Aja lamis. Jelamis.
Nah, ngene iki lho. Ya kok telu loro-loro. Engko iki Karo Irma ya ora apa-apa ben ra kemulan wae, Ma. Yo, Ma. Oh, Ayo, Dik iya. Irma. Iki ngati-ati Pak, deboke sampean Pak engko mbok ora nganti tekan rampung. Lah ngapa? Langgo sindian-sinden. Ora. Ora ya? Ora. Iki Mbak Nawang wis bobok. Ora, ora. Mbak Nawang sudah bobok. Udah tidur. Nah, dhuwur Tri kowe sing kene Tri, kowe Tri. Karena nek udan-udan ki penake jan nggo turu kok ya. Nah, siap, gerak. Wah, luruskan. Kurang melu lho. Melu, mbok melu to ben estetik. Kok ndak kabeh menonjol sore kabone kira cahe wono. Astagfirullah, iki tak kira ki apa? Tak kira ki DTX. Wong ki ora sombelani wong. Ngapa to? Tak kira ki DTX -e. Sapa? Ponijan. Poniden. lagi dong. Lah kok Agapane kino. sore kebune kira jahe mono. Sekarang sing gek ngetren iki kuwi ya saiki. Lambayang apa godhonge? Tiwasno kaget kene iki lho, ndi Aku sing muni. aku ki batin ki lho kok Poniden ora apa-apa kok kebogiro lah cepet dikene. Bulane dalange. Sing Lah iki langsung iso ono jarane iki rombongan calur iki rombongan jaranan, Pak. Sapa? Lah iki si Randy karo sapa? Randy. Randy bertahan. Aduh. Kali. Balong. Balong. Endi, Pak? Ganjuran. Juren. Beni. Ben. Anoman. Cendono. Pasuki. Lamu. Pandu. Barowo. Danas. Halo, Mas. Oh, kok ora di Rawani kok. sebutke? Rawani totol manuk ciloko aku. Nggih, aja lamis. Aja monggo. lamis. Monggo kanca-kanca. Sing apa iki? Buka bonang. Bonang. Oh, nggih. Ayo yo.
cah nguling. Wah, sindene suarane becik-becik Mbak Tatin. Nggih, sae-sae. Generasi-generasi sinden Temanggung. Nggih, menika Temanggung sedanten nggih. Nggih. Apa jenenge kok- kebanyakan. Kayak kok ora gelem kae Mbak Irma. Mboten ngono ya. Udune udutun manggung. Ora sida hijrah nang Ganjuran apa kae? Ora sida. Batal wong-wonge ra mangkat. Iki Mas jare arepe karo Poniden. Sapa? Irma. Wah, aja ndak kecentret. Nggih. Isih ana pamundutan apa meneh Tasih mau? Mas, kathah. Nggih. Iki ana apa ya Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Sambel Iya. Kemangi. Nggih. Saiki dong Mbak Eni. Ana pamundutan Werenges iki werenges. Langgam Caping Gunung Ya. Jenggleng saking Mbah Mardi. Mbah Mardi. Nggih. Ayo. Gimana? Yang mana dulu? Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Mbak nganu Dek Nges karo Heeh. Mbak Eni. Nggih. Nah, yuk. Nah iki serupa tapi tak sama. Iya iya. Iya. Meh padha Meh mirip Anek Mbak Dewi iki serupa tapi tak sama Yohan. karo sapa? Karo anu, karo aku. kok karo aku? Lah, Karo aku. Nek iki nyawang Mbak Dewi saka samping lak mancung. Heeh, karena aku ya mancing lho. Oh sing mancung kudu kono. Ngendi? Ngendi? Ini mancung mlebu maksudnya. Ayo. Lagunya Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Coba jejer dhuwur sapa Nges karo Mbak Eni? Kok kayak dhuwur Mbak Nges? Padha. Ora ya dhuwur Mbak Nges ya. Ora padha. Iki mergo Wrenges iki sanggul. Ora mergo bathuke maju iki lho dadi. Nanang sinanang. Batu. Dudu bathuke ngono. Nilam daya semono kuwi? Oh, nilam ki awake rada lemu tapi ora patiya dhuwur ning mbuh sesuk. Ning karo aku meh padha. Aku iki le madang sedina ping 5. Lah kok ora dadi daging? Apa dadi bathuk kuwi? Oh alah, ngece. Kok ngece? Dadi bathuk karo dadi rambut. Rambut Rambutnya pancen nggih. Rambutnya ngrembuyung. Buyung. kriwil paling kriwil iki ya? Heeh. Liyane ora ya Ora, anak-anake? ora. Oh. Tapi jane anake sapa kok kriwil dhewe iki? Anak angkat nggih. Angkat jeblekake. Kowe iki Angkat. jane le jawab ora kaya ngono kuwi jane anake sapa? Anake Mas Gun ngono. Ora. Oh, iya. Ketok enakmu yo, rambutmu yo padha plek lho ngene lho. Sapa? Rambutmu karo Mbak Agnes. Padha. Padha. Lah piye ta? Aku ki mbarep. Mbak Arep. Isin aku. Upama aku ndek anak kaya gareng iki isin. Kalau wengi teng Langsung Jambung, dijawab malah isin. Mas Gun niku dimenu sinten nika? Legawa Purwaka. Sinten dinganu sinten? Mas Gun. Weh lah kapan? Ora, jane sing tunggu diesel. Anak buah Pak Agung iki jenenge ya Gunawan. Nggih. Dadi nek ana panitia nyebut kula hormati
Ki Dalang Gunawan ngono wis ngene wae. Ayo. Ayo. Sing bangga dhek nggih, Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Yes, sir. Ayo Den, tampil ke depan. Yuk. Gerajakan
ta, Tin? Pengendangnya ting plekutuk-plekutuk. Plekutuk. Tangannya piye Mas ting keren. Tin tak Tin. Aja banter-banter gede. Ojo menyerah Tin. Ojo Din, tak kandhani aja kok jarep menyerah. lunga. Kamu pasti bisa, Din. Coba. Anggere tang. Wes. Tin tak dongani Tin. Ya Allah, kuatkan Ponitin. Ya Allah, kuatkan Ponitin. Sik. Dadi ra romantis mah tandlang ngethuntak ngono mah. Ya Allah, lindungi Ponitin. Ampuni. Ya Allah, kuatkan Ponitin. Ya Allah, melasi Ponitin. Ya Allah, lindungi Ponitin. Sakniki Mbak Dewi mawon. Sakniki Mbak Dewi jumeneng. Mbak Dewi katuran maju. Menyanyi katuran menyanyi. Masa Mbak Dewi arep disogok keri-keri. Lah iki. Kira-kira wis tau urung? Ya dereng apane sing disogok, Pak Gun. Kok kecil sih santen sinten sing anu? Jan. Kecil. Kok kecil. Kecis siapa? Niki anu lho, Lamis. Mas Gareng. Piye Mas? Mbak Dewi iki sinden kerawitan kondang. Oh tak kira. Boten ah. Grup saka anu SMK Bumi Pala Paraan. Jenengan ta gurune kalih Burina. Mboten kula mun anu present. Korsen. Uga sinden grup karawitan Lintang Makukuan. Boten. Boten, Rek, boten. Anggeren streaming ini kok mesti ana sampean. Enggak, pun boten. Pun kenging Terus nopo? saya- Kok terus mboten saya- niku kenging nopo? Boten napa-napa kan kula tasih sekolah to. Lah Nggih. terus kula sekolah riyin ngoten. Iki jane wingi demeki apa to kok kene iki. Aku ngomongan kok demeki kene bae. Kok duwek-uwek? Kok dibang kok gatel po. Enggak. Boten iki pengen. Di coba di sing Kowe iki aja. Ampun to. Kuwi nek namung bareng uwek-uwek kaya ngono ki terus dambokke irunge bapak ninya. Terus piye bapakne? Aku semaput. bocah kurang ajar. Apik temen to kok. Pokoke kaya banyolane Suwargi Mastono kae. Nganti tekan mengko ki yo tangane sing mambu ki cek gawa rene-rene. Iya. Ayo. Mbak Dewi kali sinten niki? Kalih sinten nggih? Napa lagune? Napa? Sambel kemangi. Sambal kemangi nggih. Nggih. Berdua apa bertiga boleh? Monggo bertiga boleh biar Iya, gayeng. boleh. Sinten? Nah. Tawang ya. Mbak Tawang kalih. Tri udah ya Tri ya. Wes. Meneh ra apa-apa, Tri. Mbak Raras. Bararas. Ah. Bararas. Juga ada permintaan gelo. Gelo, oh Ya, nggih. gelo. Gelo mungkin kali Mbak Lili. Nggih. Mbak Lili kok bagai gelo. Sakwene sakne. Nggih, minangkani pamunutan lagu. Iya. Gelo, Mas. Gelo. Oh gelo sikit. Gelo lho udu lega. Iya. Lega rasane ngati. Kalaksanan kang tadi senen. Ala kepokira. Sore kebone. Ojo-ojo asline asli backsone sampean Mas. Oh, sak-sake wae. Lah terus ning TikTok lah biasanya berapa ribu ngono. Bapak tono nanya ku mau bapak tono wis tau viral lho kae sing bonang kae. Sing bonang. Heeh. Kasus. Ning kae udu kae sing nyanyi. Bangane aku ya wis tau kasus ning aku ning menyelamatkan nak sampean. Ojo delinge. Aku sing ndek videone lho rek ngarep nonton. Rasa. Ojo diputer kono, ojo diputer. Engko karo sembah kolbu. Saya Gunawan Purwoko.
Klarifikasi. Suntik pindho lho Mas aku tenan ya Allah. Suntik pindho. Mangga Yo. gelo. Ayo. Halayo. Iya malah. Lho lho lho. Sikat. Nganti nggonmu Alayon iya malah. Nabian abot tak wadene mung nuruti karepe ati bareng saiki katamu gawe neka ninggalake aku Alayon iya malah. kaya sing ngendalan Kaya ngene lelakonku piye ngapa kok jejermu piye pancen dene telame awe kalah anti salawase
matur sembah nuwun. Nggih, Mbak Dewi, Halo. jangan kapok besok ikut lagi. Nggih. Apa-apa anggar cocok regane mesti melu ya. Anggur cocok regane. Sekarang kelas berapa? Kelas kalih, Pak. Kelas Gun. kalih. Kalih apa? Nggih. Kalih SMK. Oh, Nggih. ya wis apa ya wis bentuk. Katanya jurusan otomotif. Hah? Jurusan otomotif ya? Akuntansi ya. Akuntansi. Iya. Tak kira otomotif. Foto Anu, apa? membenahi hatiku yang hancur. Aduh, Dek. Oh, Gareng wis arep di bojo. Ya, ora. ketoke kok arep ora sida karo sing Ojo. Purbalingga. Oh, sida, bos Semarang-arange. Situ mau direwangi nganti awake ireng ngono mergo rono rene. Asus topok. Jangan kayak gitu dong. Alah. Waduh. Nggih, matur sembah nuwun. Yes. Awit pambiyantunipun ramuhipun Mas Gareng, Mbak Tatin. Nggih, Jawa Sami, Mas. Sami. Sedaya kalepatan kula sak kanca anggenipun gojegan nyuwun pangapunten. Dawa Sami, Dawa Mas. sami. Mugi-mugi rahayu kang samya pinanggih kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Gedawung. Gedawang. Nggih. Mugi-mugi selamat sing nanggap, Amin. selamat sing ditanggap, Amin. selamat ingkang sami mirsani. Amin. Insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih sedaya pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin, amin, nggih. Gandeng Matur sampun sembah anu nuwun. nyuwun pamit. Nggih, Arep nggih. endi? Engko sik urung rampung kok arep wis. Oh wis sampun. Nggih, matur sewu sembah nuwun, Gong. Apa, Tru? Kalau kayak kaki Kiai Semar kaya-kaya kok nampa rawuhe